Goro-goro gong. Wah. Agarang wis suwe tenan ora tau mayang ya, Truk. Wah, lunyu kabeh tangane sak sikile ndredeg gemeter sak lakon-lakone ya, Truk. Wah, anggone dhewe ngrantu. Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna kundur lah kok ora kundur-kundur ya, Gong. Mongko perjalanan Wirata tekan Ngastina kuwi udakara ming 3 dina to. Wah, iki golek kena apa-apa ning dalan. Wah, aja ngomong ngono, Truk. Ratu Sekti Gung Binatara, titising Sang Hyang Bathara Wisnu wis to didongakake wae muga kundur reda ing karya. Amin amin ya rabbal alamin. Ing wekasan muga-muga jumbuh kang ginayuh Basuki Kakesti. Ora ono kata-kata liyane po? Saliyane jumbuh kang ginayuh Basuki Kakesti ora ono liyane po? Ayo gek kuwi anane. Tetembangan nak dhewe karo Nenggorawipun Bendara Agung. Ayo eling ning pangeran pangkat iku monggo Kang Mas Gareng. Dimas Petruk lan Bagong. Wah, Jan. Iki jenengan nganti kalih putra paduka apa, Kakang? Nggih. Iku kok enten sing nyandang cara gareng. Mboten namung jenengan kewala. Wah, iki. Alhamdulillah. Bungah saka mburi. Bungah kang tanpa upama ora kaya esuk iki, Kakang Gareng. Nggih. Dene kiambak ringgitan kok tasih ditenggani dumateng sedaya para aji sepuh. Raos sing manah bingah ningali warga Talun kasunyatan anggenipun nyengkuyung kula lan panjenengan anggen lumadi wonten jagating kabudayan menika perlu dipun apresiasi mujudaken warga Talun menika piyai-piyai kang minded terhadap wayang. Tepuk tangan untuk Talun. Matur sembah nuwun sanget awit saking panjenenganipun. Nggih. Lha matur gunging panuwun dateng sagung panitia ingkang kapangarsan nenggih pripun Bapak Agus Haryono. Agus Haryono. Nggih, lan menika kanca-kanca Wira Pradangga saking paguyuban Reog Turangga Ngudi Budaya ingkang kapangarsan panjenengan Pak Rofi nggih stasi Sumadyo sedaya. Luar biasa matur sembah nuwun sanget. Oh, kene iki ya ana kesenian lapangan apa kejenengane Reog. Oh, anyar apa wis suwi? Wes nek tak rungokke ya wis sak utara. Oh, wis sak utara. Ya muga-muga
diparingi lancar tanggapane. Amin. Ya toh, padha semangat bocah-bocahe. Amin. Eling nguri-nguri kabudayan Jawi. Kuwi ya termasuk peninggalane piantun sepuh. Leres. Dadi budaya lek perlu dilestarekke ora gur wayang tok. Sak kabeh enenge kabudayan awujud seni, eneng reog, eneng rebana, rodat, lan liya-liyane kabeh perlu dilestarekke. Perlu dilestarekke ora kudu bayaran. Lan sing ora lali kudu tetep dilestarekke ya kuwi budaya sing adiluhung tirakatan kaya bengi iki warga Talun. Nenuwun marang Kang Maha Kuwasa menika sepertiga malam wanci sing mustajab kagem ndedonga pramila kula ndongaaken ingkang tasih wungon sedaya kanthi surat dirajayaning rat lebur dening pangastuti mugi-mugi sedaya ingkang sami tirakat pinaringan panjang umur lan kathah rejeki amin Allahumma Amin. Amin ya rabbal alamin. Niki lek Aku iki kadang ya gumun. piye gumunmu nggon piye? Biasane nek ndongake wong kuwi mandi. Heeh. Ning kadang kuwi ndongake keluargane dhewe wae ya jan. Alah, mandi sithik wae ora. Lah ya kuwi ya mergo kurang rasa panrima lan syukurmu marang pangeran. Oh ngono ya. Jane Gusti Allah iki sok wis ngabulke apa sing didongake awake dhewe, ning ya ora terus cobloko padha karo sing awake dhewe ndonga, dijumbuhke karo kebutuhane awake dhewe. Lah ngono. Lah kowe njaluk kapal misale. Kei kapal lah ning Wardoko ngendi? Lho misale ngono kuwi. Kowe njaluk motor mabur misale. Terus ning Wardoko ki ya ngendi? Oh iya ya. Ngono kuwi lho. Ya paling ora sak oran-orane awak dhewe iso ndongakake wong liya. Ya to, kala mangsa awak dhewe ki ya iso didongakake marang wong liya. Nggih. Bener sapa wonge gawe becik marang wong liya, bakal dibales becik marang ya wong liya. Ngono to. Tur donga ki sing kudu dipanjatke ki ya donga sing becik-becik. Heeh. Lah kowe umpama kowe tak kon nyontoni donga sing apik, sing becik, sing kepiye jajal. Donga sing apik kuwi ya sak oran-orane donga sing bermanfaat bagi orang lain. Kaya dene ngendikane Mbah Kiai sapa kene Pak Syafi'i. Heeh, khairun nas anfa'uhum linas kan ngono ya. Khairun nas anfa'uhum linas. Lah, wong aku sak pele amor karo Pak Dalang. Iya to. Tegese apa? Tegese kuwi waduh, sebaik-baiknya manusia adalah manusia yang bisa mendatangkan manfaat buat orang lain. Ngono to. Iya, mula Kaya warga Talun ya to. Oh, warga Talun bermanfaat bagi awak dhewe, bagi yoga-yoga, bagi sinden-sinden, bagi Para UMKM pedagang. pedagang, iya to. Heeh, walah wis engko. Ya nek kono ya tak dongakake meneh. dongane piye? Tapi ya diamini. Ya tetep diamini. Tetep tak diamini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Amin. Atamba teka lara lunga-lunga kersane Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sing saka wetan bali wetan sing saka kulon bali kulon sing saka lor bali lor sing saka kidul bali ngidul sing saka dhuwur bali dhuwur sing saka ngisor bali ngulon senajan mung wedang te wedang kopi pinjal asu ayu gawe utang ayu utang tagal siji ayu siji mantolo ayo lolo bas labis ayo pesta raja ayo joko bagus ayo Gus Gusti kula ayo lolo bola bang ayo bang bangko dhuwur ayo wur-wurawari ayo rina wengi ayo ngingil nang kaca ayo cocara bukan ayo arek kandang kebo ayo bocah iki ngentutan. Sik dongamu ki apik men tak rungokke kok Kang terus Mas. blandang keri-keri. Iki mau ana swara maktut tak kirake amin amin jebulke maktut. Bareng tak amini wong dongamu ora cetha. Ya intine donga. Maklum niku mantan bakul mitri. Nggih, wah Nggih. dongamu apik banget ki. Apik Cara banget. ngene iki nek biyen ki le ngarani Japa Mantra. Ya Japa Mantra. Wis pokoke Japa wis sing penting kuwi niate. Iya to, wong biyen kuwi paribasan Bismillahirrahmanirrahim ngono wae ya tetep mandi. Mandi. Iya to. Terus, Kang. Heeh. Kuwi Wis pancen pokoke intine tergantung saka pandongamu. Heeh. Donga tolak balak. Tolak balak. Bengi iki kanthi ngandani merti dusun,
Muga-muga sengkala sing saka etan bali ngetan. Sing Sing saka kulon bali kulon, paling saka ngulon. lor bali ngulon, Bali ngulon. saka ngendi neh? Kidul bali kidul. Bali kidul. Saka dhuwur ya bali Bali mandhuwur. dhuwur. Saka ngisor ya bali bali ngisor. Nah. Dadi diparing ngono kesehatan, keselamatan. Amin. Talun nir Khususnya ing kanggo- sambi kala, Nah. caket ing nugroho, Amin. masyarakatipun ayem tentrem bagya mulya, talun makin maju dan makin mapan. Amin Allahumma. Amin. Merdeka. Iya toh merdeka. Allahumma. Amin. Amin. Nggih, monggo. Nggih niki Ngaten Kakang nggih, Mas. suka pari suka malih nggih. Suko parisukon rasaken tetembangan lan Oh. request cara bahasa Request. milenipun ingkang dereng dipun pinangkani wonten ing limbukan kala mawon. Ah nggih. Niki- Najan ingkang lenggah teng mriki saperangan nika saperangan teng griya nggih midhangetaken panjenengan. Ting wingking kelir Kang Mas. Niki wingking kelir nggih tasih kathah. Oh, tasih kathah. Ingkang lumantar YouTube channel Jagoan Neon. Gambare bening, regane miring. Sing nyoteng ya rada anu Kentir. keriting. Ora Mas. Kula bolone sampean Mas. Aku bolomu wis mantep. Iso tak tukoke sarimi ya. Karo sandal suwalo. Niki ngaturaken ingkang laras-laras riyin napa langsung greting. Derek kewala Kakang Mas. Prayogi Niki- nggih diwiwiti ingkang alus rumiyin sebab Leres. para pini sepuh menika kepareng pinarak lenggah. Dengan kunjuk para sepuh ki kadang panitia sedaya pun aturaken langgam-langgam rangkung rumiyin. Kleres Nggih, ngaten. kapurwakan dandang gula menawi kepareng menika. Nggih, niki nganu Kang Mas. Nggih. Jenengan niku garing gending. Kok Ingkang mijil saking Boyolali. Pramila kula nyuwun panjenengan derek atur bawa sekedhik. Mangke kersanipun dipun terasaken kalian Mbak-mbak Waranggo. Kadang Swarawati ngaten Kang Mas. Iya. Nek jenengan kan garing kremun. Oh. Nek niki garing gendingnya Boyolali. Lho iya. Nek aku bagian nolak udan barang ngono kuwi, nolak sing kaya dene apa kuwi, nolak sawan barang ngono kuwi. Iya toh. Wah, jan kangen karo suarane karo Kakang Gareng ki aku. Wah, lah yo piye Cecil? Wah, dan sampean ki wala Kang Petruk. Pripun kabare Kang Petruk? Wah, Pun tanggung mboten pinanggih. Aku ki adimu Kang. Wah kowe iki. Iya. Kowe iki gek gareng kok mah nyuara bagong. Nggih ngaturaken. Monggo Kang Mas Widodo garing Boyolali. Nggih. Monggo nderek Mbah Wahmin monggo tintinganipun Mbah Kakung. Wujud suka syukur mring ilahi haninda laku kang utama merti dusun utamane dene tuladhanipun dusun talon kalupu niki hang leluri budaya kanthi guyub rukun tasakuran gelar wayang kanthi dalang kiburhan ingkang sayekti nyata daya raharja Kang Mas, wah, suwantene jenengan niku kuncara dumugi ngandhap ngantos suwantene jenengan niku saged ngrawuhake dalan pribumi
saking wewengkon Bandungan. Lah napa nggih to? Estu. Niki panjenenganipun Ki Falah Bowo Laksono. Oh alah, Mas Menika Falah. Mas Falah niku dalang pribumi saking Nggih. Laladan Wingi Bandung. pikantuk kekancingan asma saking Mas Joko Haji Joko Sunarno Karanggede Pak Dalang nika. Nggih. Kancingan asma Ki Falah Mendo Asmara. Oh. Ngaten. Mendok. Nggih. Piyayine tasih lenggah teng mriki nggih. Wah, Endi, Mbok? alhamdulillah nggih. Mangke mbok menawi derek nyawiji teng mriki nggih to. Nggih. Derek berkahi. Niki nggih gerombolan Riok kok nika. Oh, ngaten, Sari nggih. Utomo saking Junggul Bandungan jeng nggih. Nah. Badhe pentas mriki kan nggih Mas nggih. Ngaten nggih. Niki bola bali sareng wekdal wonten teng Demak lan salaladan kiwa tengene. Dik Falah menika saestu Bapak Ibu salah satu harta utawi emas yang terpendam di dalam laladan Candi Gedong Songo sing sakniki pun ditukulake. Nggih nggih. Nggih, Berarti alhamdulillah. termasuk dalang anyar. Oh, mboten anyar. Mboten anyar. Anyar lha kowe rung tau melu kok. Urung tau dijak. Wah, sembrono sampean. Tahu kok. Wah, padune lho urung tau dijak aja menek dalang anyar. Iya, sampean wis tahu. Urung. Weh, jebul yo padha wae. Nggih, matur suwun nggih. Dimas Ki Falah nggih. Nggih. Monggo Sugeng Kang Mas dalu. badhe sinten ingkang Nggih. jenengan Mbak dawaken. Risa Rumiyin no, nggih. Ngaten monggo. nggih. Monggo Mbak. Senioripun para presiden ingkang lenggah dalu punika. Atau Gurune. mungkin- Atau mungkin tuwa wong ya urung tuwa. Oh, urung tuwa. Ijeh kulen. Guru, pokoknya guru. Guru ke ora kudu tuwa. Iya toh? Guru ke digugu lan ditiru. Monggo Mbak Risa. Nggih, Mbak Mbak. Risa monggo. Laju mawon langgamipun pun aturaken Nggih. mardika panjenengan. Nggih. Ngaten. Sing mriku mawon mboten napa-napa. Napa kasuwun jumeneng. Nggih. Nyumanggaken Oh, panjenenganipun. Nyumanggaken mawon. Sane monggo. iki jumeneng. Awas. Apa to? Wis sotone rek didak. Ora apa-apa anggere ora ndas. Boten Mbak Risa menika sampun pono Kang Mas. Eh. Nggih, wilujeng enjang Mbak Risa matur suwun nggih awit saking Wilujeng panjenenganipun. enjang Mas Nggih. Petruk, Mas Nggih. Petruk. Niki badhe nyuwun panjenengan kepareng berkahi wonten enjang menika monggo nderek merdika kemawon. Dadi ngaturaken suguto panglipur menapa. Ngaturaken napa? Napa badhe merjaya gareng niki enten kalih. Mboten sah. Kula dereng di bojo ping kalih dadi Oh, aku ngaten. percaya riyen kula. Oh, nggih. Sesideman mawon. Ngaten. Nggih. Nggih. Cocok karo hawane. Ya tenan. Dasare adem ngatokke sesidemenan ya Oh, to. Apa sesideman ya. Sesidem. Kamu maknane ukur padha wae. Oh, ya padha wae. Dadi paido wae aku ning Klaten tau seneni lho Mas. Lah maknane ya ukur padha wae. Mbak menawi kagem bapak-bapak badhe kersa Paring pamungkutan nggih. Mangke sak badanipun Mbak Risa Oh, ngestapunaken ngoten, nganunipun nggih. nggih. Monggo Mbak Risa dados. Luwe becik patmenan
ngene digawe lentreh jan miroso. Miroso. Sik dhewe iki yo nyate lentreh kene iki. Suwe-suwe. Saya banter, saya banter. Heeh, ngerti-ngerti kaya nang jurong ngono wae. Siap, monggo kalajengaken. Harapan Laju kalajengaken Dik Bagong. Nggih. Niki wonten nganu Wonten ingkang atur lumantar WhatsApp, wilujeng enjang Mas Gareng. Oh, Mas Gareng niki. Wilujeng Nggih. enjang ugi. Niki kula saking Pak Rohadi, Desa Wisata Curug 7 Bidadari. Curug 7 Bidadari.
bidadari. Nggih. Cukup 7 bidadari. Yo pandemen. Pak Rohadi, Nggih, leres. Rohadi. Saking desa keseneng sumomono nderek live streaming lumantar jagoan Neon TV. Lan jengat. nyimak apa ki wah, Iya to. oh request, Mas Allah niki ajeng nulis request mungkin kesalahan penulisan. Lan nyimak nyuwun request lagu Sri Huning kalih Gelo. Matur sembah nuwun. Wah, Sri Huning kok tambah gelo. Mas Gareng mugi paringi sehat selalu Pak Dalang kalian Mas Gareng kalian Lintang Makukuan kalian jagoan Neon TV kalian Agung Audio Sound System lan sedaya warga Talun. Amin. Amin Allahumma amin. Matur nuwun dongane nggih. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun, Gitu. Bapak Rohadi. Awak dhewe ya kudu iso ndongaake sing Nggih. mau ndongaake muga-muga paringono lancar rezekine. Amin amin nggih. Heeh. Panyuwunanipun menika Sri Uning kalian Gelo. Nggih. Sumangga salajengipun Mbak Tri Rahayu, monggo. Rahayu. Monggo kepareng jumeneng. Nggih. Monggo monggo Mbak Tri Rahayu. Katuran majeng wonten ing panggung. Mbak Tri Rahayu sapa panglipun. Warga Talun Banyo Mulya. Mbak Tri Rahayu. Mbak Nggih. Tri. Ya, Mbak Tri ki 1 2 Nggih, 3. sugeng Tri enjang, berarti ini sedaya anak mawon. nomor 3 ya. Nggih, sugeng enjang Mbak Ini Tri. anak nomor 3 ya? Nggih. Oh, ya kebetulan ini berarti namanya Ya, Tri. anak nomor 3. Nomor 1 berarti Mas Wan. Ya toh? Mas Wan. Ya toh. Anak Monggo nomor badhe 2, minangkani Mbak Tu. menapa Mbak Tri nderek kewala niki. Sri Uning nggih mawon. Sri Nggih. Uning. Nggih. Kagem bawa mboten ning wong. Oh kagem. Kadang anem badhe wonten ingkang nyawiji. Wah niki Mas Dalang Falah monggo menawi badhe nyawiji. Mas Falah. Oh iya Mas Falah ya Mas. Oh, Mas Pala. Monggo Mas Monggo, Falah. monggo, Wah. Boten Mboten napa-napa. apa-apa. Mboten napa-napa jan nderek ndedonga dumateng sederek-sederek jenengan Talun. Nggih, monggo. Oh, peh beto celana Oh, pendek. Pengen duet kalih Mbak Umi, kalih Mbak Novi mangke. Niku asline nggih beto sarung. Ngaten. Nggih, karena ning hotel ya Mas. Mampir to. Nggih niki minangkani anu riyin napa monggo Mbak Tri Rahayu. Sri Uning. Nggih. Badhe dipun bawani riyin. Nggih niki kedah napa mboten? Aku lho nderek pinten to nek paling mibawa maksudnya 50.000 napa 100 napa pinten? Panjenengan biasane nek kalih kula sok pinten ta wingi-wingi niku? Maksudnya iki ngeten ora kula ning Pak Ardi to, bos besar kita ngoten. Pak Ardi monggo nderek kepareng nyawiji, monggo. 700 dinyang, 700 dinyang. Aku mau dinyang. 250. Rewang edan tapi. Lek ngenyang wae dermimis nika nggih. Heeh. Monggo, Nggih, monggo. kain mau dereng midhangetaken bawa ingkang swanten putri. Nggih. Iki Kang Putri langkung rumiyin kemawon. Monggo Mbak Tri Kan Rahayu. derek gladen derek ajar nggih. Nggih, Mas. diajar. Ajar apa-apa, ajar ning panggung iki ra apa-apa ya toh. Sinebut pahlawan putri Sriyaning mustika tuban putra Kanjeng Sura lawe. Nggih menika dipun oper napa mboten Bapak? Manut. Nggih, Nggih. Deh. Kersane Oper romantis. kanan terus oper kiri ya. Nggih. Nggih. Monggo Pak Gareng. Overhead, Eh? head. Oper. Orang ngopel Ngepelnya bar. kaya motor. Orang ngoper bar limparan ke dalam ora Kang. Nang Jenengan kene kok iki malah lenggah to, Pak? Overhead, overhead. Anu niku Mbak Tri, Kandhani nek jam yahin overhead niku pun kok. ora kuat ngadeg niku. Langsung
Ramawana nganti Oh, sampun ngeten niki. Wudunen. Usia nggih. Monggo Pak Gareng. Tuk prangkung pocona kara ora ngerti lho. Mas aku ujuk yo sing kleru lho kanca-kanca yoga iki jan. Lah nggih biasane yoga niku nek sayang kalih dagelan ngoten niku, Pak. Ya ujuk tresna ya ngono kuwi. Nggih. bebila werat moyo Tan wurung sriuning gugur. Nah, toh mulai meneh. Kene mau kan ngebel, nang kene gugur ya dadi gundul gitu. Seneni karo Mbak Sri sama. dadi mustikane tuban Wah, tunggu orang lho, Mas. Srioning mangga. Nggih, Garap sing monggo. winuk kae Mas. Wes, mangga. Sriuning mustika tuban alabu tresna manasa kaya pati marang raden wirat moyo kampus prasetyo anandang berhenti
temen malah jebul yo joget yo. Matur suwun. Iki kesurupan. Sehat ya Mas Dalang nggih. Kesurupan, iki kesurupan. Alhamdulillah. Iki kesurupan, iki Pak kesurupan. Gareng Iki sehat. kesurupan. Iki kesurupan. Iki Yo ben suwe ben. Sik tak ambekan sik. Aku iki ket mau ora ambekan Iki- apa. Biasane nek kesurupan njaluk apa? Biasane nek kesurupan njaluk apa? Tak golekne. Kok menawa aku iso nyebadani, biasane nek kesurupan njaluk apa? Iki njur malah dadi koyo Roro Jonggrang to iki. Rara jonggrang kok Ya lah. nggih. Kudu kuwalik malah ono. Rara jonggrang kok lah. Roro jonggrang ki wedok. Malah Bandung sing dadi patung. Sakniki napa mangken, Pak? Nah, malah tambah. Monggo ampun dipun tegakake Mbak Tri. Monggo. Selak keju iki malah. Teruske. Ya sabar iki garep Terus, dilebokke Ki. meneh. Niru riyo kene nek pas ten musike mandek ya mandek grek ngono kabeh bareng. Ya iki sik arek dilebokke meneh, Pak. Yo. Yo. Ya lebokke. Lebokke. Tumberi wae ning lebokke. Tresna ning wiraya. Dinang piti ning rara sreho. Senajan wetesan itu. Leleno kawabun nekon. Nggih sampun. Ah, tenan, Matur sembah rampung nyuwun. tenan. Nggih, Mbak Tri Nggih, matur suwun Rahayu. Mbak Tri Rahayu. Mijil saking Telaga Mulya. Nggih nggih. Telaga Mulya. Selo pampang, Oh, Mas. Selok Pampang malah ya. Gong, Selo pampang, Mas. Nggih. Gong sok tahu lho. Yo, rumangsaku ki Temanggung ki anane ming Telaga Mulya karo Telaga Mulya. Nggih asline nggih saking Telaga Mulya ning mboten Tanggulangin. Oh ngaten. Oh, Jragen. beda. Kulo saking Jragen. Oh, nek Tanggulanging daerah dhuwur kok ya? Oh iya, heeh. Niki juga sinden berbakat dari Temanggung Kakanda. Berbakat dan berbobot. Wah, tenan. Nggih berbakat ning kalih dalange mboten ate dijak. menika. Ya orang kene iki ya ora tau PJ kuwi wingi. Ora tau piye. Nggih, salajengipun Kakanda. Salajengipun. Nah, Niki napa ajeng jumenengake adi kula? Pripun? Adi kula ki dalang falah tasih lenggah. nah tasih. Ayo, Den Mas. Purun nggih. Wah, ajaran kuwi kudu ndedonga teng mriki. Nggo, serpek Matraman kanca. Nggih. Monggo Mas, mboten napa-napa, Cik. Mboten napa-napa. Sumangga ki dalang falah bawa leksana. Wah, iki Ngayogyakarta ya apik, Nyurakarta ya jos. Mboten napa-napa, Cik. Dipun maklumi. Wah, Waduh, Jan, tinengganan karo adilanang ngene iki, Jan. Assalamualaikum Pak Dalang. nggih. Waalaikumsalam, nggih. Wah, Dimas Dalang ki yo lari sira jamak-jamak Wah, gareng. nggih, niki nggih. Wah, ya jebul gandeng tenan. Gareng Monggo sak asta. menika tasih lenggah ting isi Surakarta nggih. Nggih, alhamdulillah masih Pak Alhamdulillah. Dalang. Semester pinten, Den Mas? Nembe semester sekawan. Oh, elok tenan pantenan. Wah, dasar mayange yo apik. Lah nggih, nembe semester sekawan ning jam terbangnya sampun Wah, alhamdulillah. tenan estu. Apunten nggih Pak, kula tak duduk mawon iki. Mboten napa-napa, Mboten napa-napa, wong dipun karo maklumi, daleme Mas. dhewe. Dipun maklumi nggih. Monggo Nggih, panjenengan mboten napa-napa ndedonga. lenggah nggih mboten Nggih. napa-napa. Teko sak sekecane jenengan mawon. Ajeng genduren iki. Jenengan teng mriki niki mboten nonton tapi nderek nirakati. Laras Wah, baik. Linggo. kalih ngalap berkahipun Ki Burhan. Nggih. Kang Gareng sing Nggih. Linggo kabeh, linggo kabeh. Iku kabeh genduren monggo Ya, kula nggih. wiwiti monggo. Al-Fatihah. Nggih, monggo nderek ndedonga dumateng sederek-sederek jenengan warga Talun, Dimas. Nggih, mugi Mbok menawi udakara saged lir gumanti lak nggih ngaten to. Monggo bismillah. Bismillah, mugi-mugi warga Talun mriki pinaringan sehat bagas waras. Amin. Diparingi panjang umur. Amin. Lan
dados desa ingkang baldatun thayyibatun warubun ghafur. Amin, amin ya rabbal Amin, alamin. amin. Sing urung dibojo ya lek dibojo. Dibojo. Nah, Semoga- sing duwe memala ya lek ndang mari. Amin. Nah, iya to. Pokoknya sing joko-joko, lanang wedok gek ndang rabi. Amin. Rondo-rondo gek ndang rabi. Amin. Sing tua-tua gek ndang sapa kuwi mongkok mah mati iki yo dungake mbok sing kabeh. Munggah kaji. Ya lek Terus ndang ngerti, Pak? gemati. Oh, Mas Dalang. Oh Mas Dalang, sinom. Sinom parijoto. Nyuwun berkahe jenengan. Nopo sinom nyamet. Ngaturaken napa ajeng Mardi, dangdutan Kak. kali Mbak Waranggono monggo. Kantun milih. Derek mawon, Pak. Derek Sinom hiburan Pak. mawon. Sinom nggih Mas nggih. Niki enten panyunan sinom. Nggih, gandrung, gandrung sinom parijoto. Tasih tinengganan dumateng Bapak Ardi ugi. Lah. Juragane. jebul. Pak Ardi monggo manunggal. Nang ayem pokoke. Monggo, Pak. Pak Nardi iki. Nggih, ben disandene monggo. Duet, mangke tak goleke penyanyi sing enten nganune Mbok boko dikancani loro. kali ini Mas Aris nih kok. Oh Mas Aris. Alah Mas Aris monggo. Ki Aris Boleh, metu Mas. pindho ya betah Ora, niku. oh. Nggih, Mas Aris nih kok. Ping papat e betah. Nggih, ajeng ngaturaken apa niki Den Mas monggo. Oh, nganu mawon, Pak. Langgam mawon nggih, Pak. Sentika. Kula Nggih. bawa sekedhik-sekedhik mawon. Nggih. Matur suwun. Nggih. Nek kathah ngundak panitia bayar. Wah. Ngersakaken laras menapa? Pelok barang mawon. Oh, barang. Oh, nggih. Wah, istimewa ket mau urung ketabuh pelek barange. Monggo, bareng, Den Pak. Mas. Barange Kakung. Mengkeret nggih. Maksudnya gamelane niku lho pintengane. Monggo. Sak pinten Mbah rintinganipun, Mbah? Kekarane wong akrami. Tepuk tangan. Wah, dalang pribumi asli. Bandungan. Tutu bondo tutu rupa. Lho, bawa iki bener kaya dalangane pleng karo gamelan. Kowe wingi kok gegarane wong akrami, dudu watu, dudu gunung. Lah ya kuwi ya sing marai sapa? Wong ya sing marai jenengan ngono kok piye? Iso ngacung dudu balung ngono kae ya. Hamung ati pawi tane. Sayange niki nganu lokasi Balai Dusun cendhik nggih. Cara amba mayange kelir siji wong loro lah ngoten nggih Dik Mas nggih. Cara Mungkin bisa amba niku diragendakan ya. tahun depan nggih kali Pak Ardi. Monggo. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel ka langkung tan kena tinumbas arto matur nuwun Nggih. Pak Mbah Nun mboten sekalian langgamipun. langgamipun ben Ah, Ibu Siden mawon jenengan milih selera jenengan sing pundi bangane engko kleru. Mbak Novi mawon Wah, Mbak Nok. Oke, Pak Novi. Seniore nggih Dimas Nggih. Malang nggih. Heeh. Niki Seniore saya di Mas Solo. jenengan rodok keblondrok. kok saged Sing cek ting-ting tenan ki niki lho.
Kula ajrih nak. Ajrih. Ah. Oh, jane sire ya sir kuwi ning ajri. Ajrih. Kula ajrih nak niku ajrih. Nggih Mas Aris nggih. Oh ya nderasa wedi barang to. Lho piye. Monggo pareng Monggo, Mbak Novi. kalian semeneng. Nggih, Mbak Nopi. Aduh. Matur nuwun Mas Dalang. Mas Dalang Falah Sembah Mendo nuwun. Asmara. Ya sepeda malih tepuk tangan untuk Dimas Falah. Ki Falah Bowo Leksono. Lah, Wah, istimewa. kok ya le Mendo Asmara kuwi nek ya Mendo ki wedhus. Wedhus. Asmara ki cinta. wah. Senenge dahar sate kambing ngono lho. Tak kira ki kaya model wedhul gebes ngono ae. Kok malah? Jenengan kok mboten jumeneng Boten, kula kok wudunen. ngancani kejene iki Boten, mosok tak ya ora kancani. kancane. Kancane ya. Men ora wedi Kang Gareng. Oh, monggo Mbak Nah. Novi. Nggih. Sinten panjange Kusuma sinten? Novi Kusuma. Nggih, Mbak Novi. Nama Kusuma. pendeke Novi. Mbak Novi nggih. Nama panjange Novi. Tekan Bawen. Nggih. Monggo. Panggilane Parnah. Nggih niki langgame Selendang Sutra. Ngaten, nggih. Buka kula niki. Sunering wulan purnama kumamat lenging samudra mimbuli kumecelap lerap-lerap aku eling
apa-apa. Aja sing ngono. Ngono kuwi mau. Nah, kaya sing dikek mau. Nek aja ngene. Malah Saiki apa sesuk Pakde? Lunga mangenan ngene iki sesuk ngantek sesuk bar. Jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus pengendang ngomong kaya pengendang tuwek padahal cilik-cilik mandek. Tik-tik-tik trit mandek. Tik-tik-tik trit mandek. Aduh. Ayo masukin. Terus keleh jonggrang. Nggih, sampun. Nggih, matur sembah nuwun, Mbak. kelinci ujul. Nggih. Nggih. Selendang sutra kuning kalajengaken selendang sutra ungu ungu. kalajengaken Kelinci ujul. Dasare saya enjang ngeten iki raose wah tambah saya seger. semribit atis-atis ning Seger. anggundul Sebab udara- rasa seger Nah, gitu. Sebab udara penggunungan itu belum terkontaminasi dengan Leres. polusi-polusi udara. Sakjroning Wardaya niku lahir batin rasane teko ayem, tentrem ngoten nggih Kang Dah. Angin sepoi-sepoi. Nggih. Das putih. Dipun Tasih baca. setunggal. Nggih. Malih menika Mbak tasih setunggal Mbak Umi. Iki Mbak Umi Hafifah napa Mbak Umi sinten nggih? Nino Umi Afifah nek niki. Mbak Umi Endah. Oh, Umi Nggih. Endah. Umi Monggo Afifah sing niki. biyen kayak cilik, berarti saiki wis ganti. Ora kene yo kuwi kok kowe iki kok. Oh iya ngono. Mau Berarti pun satu ngaturake bulan sekali. pegang kuning, Satu- rasane sakmenika menawi ajeng dangdutan napa ajeng dos pundi monggo. Nggih, dangdutan. Heh? Beda Oh, aja dhewe. dhewe. Pancen tak jarak iki. Ngono. Biasane gur langgam-langgam saiki dangdut. Dangdutan. Nggih. Kusuma Wijaya. Nah, Kusuma Wijaya. Iya, seperti itu. Kok Kusuma Wijaya meneh Pak Yuk Mayo? kasih semangat biar semangat bersama Jeng Umi yang kali Ciko. Baik, klasik. Waduh, ini spotnya kayaknya spot viral. Akhirnya nyetel filmnya mesti musiknya kok gini-gini. Oh iya. Anu SpongeBob.
Udu tak kira SpongeBob. Drama Cina Oh kok. iya, drama SpongeBob. Cina. Ah, Oh iya. Wis. Garapane Pak Agus niku nggih. Heeh. Wis. Ora warai aneh-aneh Pak Agus, ijah bocah. Warai iki sing mengandung bermakna ngono lho. Oh, wong ijah bocah kok ya diwarai sing aneh-aneh Pak Agus. Kusuma Wijaya nika. Sumangga, Mbak. Kusuma Wijaya. kagem penutupan. Masih bersama Sopo kok iki lancang? Oh, Ngono ki ngatur dalange kuwi penutupan. Ya ben gendang rampung. Dalange iki prinsipe nek ijek enek linunggone nganti subuh, kok ditinggal mulai subuhan do bali rene neh dibarke jam 10 awan. Astagfirullah. Napa nggih to, Pak? Ya iya biasane ngono kok. Nah aku tetep jam Betah 4 melek. mulai. Nggih, monggo Mbak Umi Endah Kusuma Wijaya. bersama Mas Agus. Pengen surat teman. Sineng kuyung kadang jagoan yang pimpin adalah Agung Audio Sound System. Makaran seni puspita ing taman sari manglung manung sumbangi
matur suwun Mbak Umi. Ngeten niki Mbak Umi tetep jumeneng niki ageng pungkasaning tembang. Nah, saiki Iki pepeling. pepeling Pur all sedaya artis. dumateng sedaya all artis. Monggo Mbak Risa. Niki nggih pinyuwunan saking Tak, tri, insyaallah tri, sedaya tri, tri, warga tri. masyarakat Talun niki. Monggo Mbak. Mbak Tri sudah ngimpi 3 kali. Mbak-mbak, Mbak Silvi, Mbak Umi. Wis tekan ya, Jakarta Mbak semuanya, Mbak-mbak. Nggih. Mas Gareng Kremon kalian Peling, kula Gen gamelan, Sugoto nggih. Gen Sugoto Panglipur Nggih. tartantu kathah ingkang kirang nuju prana lumantar kula nyuwun agunging wilasa sedaya kalepatan kabendhema bumi ning tinapuran satemah sageta mijilaken wiji pasederekan sugeng pinanggihan wonten ing wekdal ingkang badhe pinanggih. Kang Mas Gareng semanten ugi kula mewakili sedaya sederek-sederek warga masyarakat Talun ngaturaken agunging panuwun awit saking rawuh paduka nderek amberkahi nderek nirakati nderek miradati mugi-mugi sedaya gegayuhanipun sembodo kang sinedya Amin. lan ugi sedaya panjangka menika datan kajangka tanpa jumangkah tegese kedah dipun budidaya ngaten nggih Pak Bu nggih mugi-mugi kundur paduka wonten ing Laladan Boyolali Surakarta paringi burung ya wis Gusti heeh terus nggih monggo pepeling dados Monggo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
Mas Gareng. Dalem Saestu kula menika sedasose tasih kepengin pinanggih kalih panjenengan. Wah, ning gandeng niki kula gadah jejibahan sowan bapa, sowan bendoro. Pramila monggo menawi panjenengan badhe nglajengaken atur pamit kula wau. oh ngaten nggih. Janipun wau nggih sampun pamit naming menika pinangka napa urun-urun rembug kula. Nggih. Monggo wayang tansah dipun lesantosaken sebab wayang hurufipun W A Y A N G. Wewarah Agung Yekti Aji Nugrahaning Gusti. Wayang, wah menika wajah manusia tergambar di dalam kisah ceritanya. Yang baik mari kita gunakan, yang buruk kita tinggalkan. Jadikan Talun makin maju dalam segala bidang. Amin, Allahumma Amin, ya Rabbal amin. Alamin. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gong, oh, kae